Semadun, monggo para kadang pramugari pimpinan wana tengah ya saya. Ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh dumateng Bapak Ibu saha para undangan hadirin ingkang kawula hormati. Saderengipun panjenengan sedaya menika nindakaken langun joget seni tayub. Para kadang-kadang pramugari matur dumateng panjenenganipun para pepunden, para sepuh bini sepuh ingkang kula hormati. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih kalian Gebyar Adiluhung seni budaya tayub Jawa Timur ala Tengger. Sesarengan NGR Pro Audio ingkang mijil saking Ngepring Kecamatan Tutur Pasuruan Jawa Timur Indonesia. Wedal dalu menika makarya kalian video syuting WR Studio ingkang mijil sang ledok nangka jajar Pasuruan ingkang pun panekani Cak Wariman. Dalu menika panjenengan sedaya ugi makarya kalian tayub campur sari cahyane budaya saking Borong Gragal Karangploso Kabupaten Malang ingkang dipun sesepuhi Cak Onten Subagio. Wedal menika ingkang dipun pandegani pengendang andalan Malang Tengger Cak Nanang Nugroho. Bapak Ibu hadirin sekalian ingkang kula hormati, wedal dalu menika pagelaran seni tayub sampun dumugi wanjinipun badhe kita wiwiti. Ananging saderengipun kita pramugari badhe gelar salah satu kalipun tari tradisional, tari remo kembar 6 ingkang dipun pandegani Ibu-ibu Warangono saking kita Malang. Tari remo menika kasebab tari remo gaya pria. Sugeng dalu, sugeng amirsani. Nuwun.
Jarno sih ojo dukno. Wis. Halo. Oke. Kesenian kita
manut aliran jaman sing Cahyaning budaya. Suaraku nek ngendi ya? Oh, halo. Ada di manakah suara gua? Saya aturkan selamat mamel kepada Bapak Ibu. Bengi. Selamat bengi. Ya, selamat bengi ya. Ngedung Cahyaning budaya. Mang sandang pangan wis urip wis wong mulane. Aku ngedung apa iki er? Wis digawe kabeh iki. Bahasa Indonesia. Hidup ini panggung sandi itu
wajahnya saya semonoga noga tiwasnya saja saya tidak sekejap tidak tuasnya saja saya tidak sekejap sakarepe sira aku saiki cara bahasa Tengger mula sira lah iki nemu wis padang eli kelingan aparan lo urip ana dunya semonoga cuma sedela cuma sedela ngono ya aduh kok nemu wae sira iki lho lare lho ya pancen nanti banyak oh ya wis mulane kabeh kanca-kanca ajuan nasi ketinggalan bengiki Bapak Murdali Pak Murdadali sing kagungan kersa Bapak Murdali sing duwe kersa Indonesia tanah airku Islam Buddha Kristen lan Hindu tukar patudulur saiki wis ora perlu mula kabeh sing paling penting ayo pada bersatu etan kali rak kelon kali wong kate aduh etan ganti aduh kolon kemati jadi tinggal sedang bodoh apote asik langsung banget adik kaya bareng-bareng 7 bersaudara asli Kota Malang Jawa Timur Jayane urung-urung kok wis berok-berok kalap tayahe aku kok sembur cer menawa kelebon saking semangate kok lah iki lho penonton iki wis awake dhewe durung metu wis bengok-bengok semangat ibu semangat halo selamat malam ibu semangat oh sedaya semangat nggih Bu nggih remone iki perkara suwe gak petuk apa suwe aku gak ditanggap yo paling yo suwe gak ditanggap loro-loro lah aku nandi wah awakmu kan maring lahir no lahir 8
lumantar Bapak Murdali sing duwe gawe matur sembah nuwun Pak Li. Pak Murdali Pak ku. Mur. Pak Mur ngono lho. Oh, iki kajate Pak Murdali sunat. Siapa lho sing sunat? Siapa sing sunat? Sing sunat ku ya anake Pak Murdali. Pak Murdali ki. Pak Murdali iki wayahe manten-mantenan. Oh, lo duda ta iki mangkane ditanggapno tayub canyaning budaya. Canyaning budaya. Sesuk dikarak Pak Murdali. dikarak ngapa lo? Nang punden. Oh, tak pikir lek ngetengi wong. Ora, DR nih. Oh, nggih Mbak Ida. Pak Murdali ku sing ibuke biyen jenenge Murdalifah. Oh, ngono. Bapake jenenge Supali. Oh. Lah, bapake gak duwe li perkara line digawa Pak Murdali. Pokoke Pak Murdali semangat nggih. Muga-muga sing wonten to Pak line, Pak. aduh lali-lali tok. Lho, lak Pak Murdali Pak ya. sing lengkap aja Pak Lili tok. Ana line Muga-muga mari duwe gawe Pak Murdali rezekine berkah Amin. barokah, panjang umur. Amin. Ya oleh jodoh. Lho. Dudo ta? Lho ya apa sih Riko iki? Pak, daftar, Pak. Wake duwike sesuk Pak Murdali. Pak, kula daftar. Gak apa-apa dadi bojo nomor 8 ya gak apa-apa. Penting Lho, duit. mangke kula panggil. Alam. Lah Oh, Pak iya. Murdali dudo. Pak Murdali ya golek sing perawan ta. Lah apa aku ndang rabi lek Pak Murdali dudo. Ayo, semangat keluarga besar Pak Murdali. Siap. Ugi para tamu undangan ingkang sami rawuh sing lagi menggilir botolnya. Menggilir yang ngemu piala. Iki lho, penghormatan iki lho. Saya haturkan terima kasih kepada tamu undangan. Matur nuwun. Terima kasih. Terima kasih. Aku lak rada merongos dadi angel. Oh, ngono. Iya. Waranggonane Pak Murdali gak sombong dulur. Gak sombong dulur kaya limosin kabeh. Lho, Wentol. Pak Murdali ki nekaan waranggono moh lek kuru. Titik ae sing kuru. Polane lek sing lemu iku susune gede-gede, hasilnya melimpah. Kapiro lek susune en. Kentole kaya beke Arema. Loh, dek kene sapi semakin besar semakin mahal. Ya lek sapi aku lemu kan sing kenyang dadakno. Loh, menghasilkan pabrik sau-sau. Kene susu ya ya. Ya sau-sau. Selamat susuku wis entek. Susuku wis kedaluwarsa. Wis mendemi. Nana ngombe susuku langsung botak iku. Waduh, makane. Wis gerwaras. Male anu glowing. Aduh, Oh, mangke dipanggil. kula panggil, mangke. Sakniki persiapan. Nggih. Nah, Pak Murdali persiapan. Kidungan ya ya mari ki ya. Oke, waranggono kabeh 5 juta. 700. 700. Lah 5 jutaan kok. lho dipotong kok, Mbak. Nggih. Nggih. Matur suwun ibu-ibu sedaya sampun kompak nggih. Nggih. Kula kepingin ro kompake panjenengan tepuk tangan yang meriah buat lah. saya. Karena Pak Murdali kita bisa hadir Hadir di sini. Aku dikeploki kaya Salaman biar nggak salah paham. Oke, terima kasih, matur nuwun. Oh, Mbak Erni kaya Doro dikeploki. Sekarang digoyang nggih. Oke. Oke, Pak Murdali mangke tak goyang sampai peok. Oke, soale wonge Suwe gak mambu suwe gak goyang. Suwe gak mambu goyang maksudnya. Oke, Bokong siap. nanggap. Saya Bu, saya Mbak Erni. Ya. Pada Bu ya, gemblu. Ayo Mbak Ida. Ayo, Dek. Iki versi jaipongan ya. Oke. Oke. Tapi Oke. sampean sebagai instruktur harus di depan. Aku penari lapangan. Ojo kadoan nek nang latar. Neng kene Mbak Ida. Ya wis. Ya.
yang di belakang mengikuti sampean. Ah, ya lah Aku aku maju. nyanyi. Ya memang maju. Woi isin ya Aduh, isin. Gak duwe isin biasae. Lepas Oh. sih. Sampean kono, Mbak. Ya, Ayo, aku ya. vokalis. Oke. Oke. Wewe. Kan aja ndek kono. Mbak Vivit, Mbak Ririn, Mbak Ella, Mbak Cecil, Mbak Anis. Kita goyang penghormatan pertama untuk tuan rumah Bapak Murdali. Wes ya wes. Wes Mbak Yu, kok sampean tak kongkon gondol Pak Murdali lho. Wes arutu kabeh ya wis. Rontok. Ayo, ndang jaipongan Mbak Yu. Wes, ndek kono ae, ndek kono ae. Ya. Ndak apa-apa. Timbangane nyampluk kancan. Kok udenge. Ayo, jaipongan. Gila Pak Murdali, sampean wasno rene Pak Murdali. Selamat datang Bapak Ibu hadirin dusun ngepreng. Selamat malam cahyaning budaya mengucapkan. Tak unggahno. Papa kok gak diting-tingi si papa. Selamat malam cahyaning budaya karawitane. Ya. Cak onten subagya iki pimpinane. Ayo kanca, ayo kanca padha ngopo mrapul mene. Ayo kanca padha jogetan dari remo kaya si alajaibongan sing remo pintu bersaudara si sapa sing undang Pak Murdali sak oke ya melemehnya tengah malam cukup salah bedai lawane ngasupan bilang siang malam pada polo ya
hanya seorang diri. Cinta bersemi di hatiku. Oh, oh yeah. Ling, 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 oh kekasihku. Bila kau kembali lagi bersamaku seperti yang lalu, kekasihku. Oh ling, ling, ling. Yeah. Lagu yang kedua, Baida. Cahya ning mulaya.
Berapa lagu lagi nih sayang? Apa sayang? Terus. Wong wedok aku ping 3 macene. Nana sing nyawer. Mah, lho, sing nyawer Pak Murdali. Pak Murdali. Oh. Pak Murdali. DR nih. Sini ayah. Ayah. Ojo ayah toh. Ojo ayah. Ayah apa ta? Ayang beb. Ayah Li. Lagune paran ayah. Ayah Mur. Ora enak. Ayah dan. Ayah Li. Ayah Murdali senengane paran loh. Senengane ya sing gede-gede lho. Senengane mie susu. Aduh. Wis ora kena dimi kedaluarsa. Dong. Ayo wes, ayah Murdali. Oh, ini dia. Ayah. Kasih tepuk tangan yang meriah. Ge ana penjaluan teka sing tuan rumah Anu, lho. sampe digoleki Mbak Ida. Erni Pak. Aku kan dorong salaman. Aku lek salaman tok ya rugi rek. Aduh, ayah. Waduh. Pak Murdali. Loh, madem mriko Pak, kamera di sana, Pak. Ya. Lah. Kula takoni. Niki kajate Rika. Heeh. Kajate Rika iki mondar muga lancar, sukses, rahayu slamet ya Pak Murdali. Sak marine duwe gawe iki seger waras kabeh. Amin. Rezekine lancar. Pak Murdali panjang iki umur. wong blater. Blater kewer-kewer. Tungetan Pak Murdali. Tungulon sarip. Mulane lek gak rapi ya Rugi. Sing Pak, sampean sik pengen rapi ya, Pak? ya pengen rek normal lah rek. Arep, Pak, arep. Arep. Ya arep. Arep mangan maksudnya. Maksude ku ya arep ngingoni. Pak, jaluk lagu parang Lagune napa, Pak? Senengane Rika. Sik DR nih. Pak Murdali lek nyawang aku kaya ana nafsune. Mbak, iki ndak nafsu, Mbak. Oh, dak kate. Wareg. Belenger. Pak, lagune napa? Lagune napa, Pak? Jaluk bareng. Oh. Aduh, Pak Lire, aduh. Aduh. Aduh re, biji sere, ayo. Aduh. Ora kliru sing abang lho. Padarene. Pada nyedak lho. Aduh. Matur suwun Pak Murdali. Aduh, muga-muga lancar rezekine, sesuk lancar sukses. Oh, pelandangnya ra usah wis. Omahe kecedeken iki. Pak, lagune napa? Greges er. Greges. Greges. Oh, Greges iku kademen, Pak. Mosok Rika kademen. ya. Oh, nono kancane. Butuh penghangat. Yo bong. Ya wis. Ayo dilayani ya, Mbak Yu. Oke sayang. Ya. Ayo, Greges. Greges. Pak, Ayo. Rika Pak, parana lho, Pak. jogete saiki apa, Ben? Tahun ngarep er. Bareng Ayo. saya ning budaya yuk. Kita goyang lagi, Kita bro. Deo lagi bareng Pak Murdali. Ayo Mbak Cecil, Mbak Ella, Mbak Ani sing ayu-ayu. Kene jajar Pak Murdali. Nah, kene. Jajar sing ayu-ayu ae. Awak dhewe iki wis kewut-kewut. Awake dhewe iki wis expired. Oh ya. Ya goyangan ya, Sil. Anis bebas. Los. Los sampai berapa kali? Paling Pak Murdali wis lali. Carane. Yo. Asik, asik. Oke.
dari mana aku yang menif tambahi biro cecesa wes yo wes dari kami kira sekuno ayo rek diperkosa ayo dari siapa sih guru Kari aku. Kari manis. oh tak Kunyit selamat manis. Oh, Tambahi gula. ya Wes ya wes sing dipikir aku karasa. matur nuwun Lanjut Pak Mbak Murdali Sembah nuwun Pak Murdali. Rahayu selamat sukses lancar rezekine Pak Murdali amin Oke. Ngejung Madura Ender. Eki Ngejung Madura Ender. launan kak Iya lah. Mon arena maampun malam Mon arena ampun malam duta kira malamku boleh Suara aja nyaman aja. Pak Murdali Pak ampun seneng tak kira tiga mak ragu boleh tuh tak kira tiga mak ragu boleh sorot edung bulan mak bulan tedung mentang ede mak sampir sarong mentang ede mak sampir sarong sarong ejung kamula mak boleh ngejung malam mangke Iya lah ngejung lah. tore pada mak tretan apolo kak selamat Apa? tore pada tiga mau kepanjang omong Alhamdulillah. amin Panjang umur dah. pangapora melihat benjung ngejung salah kawulanya on sepora Pak Murdali ngejung salah kawula nyon sepora tore kak matur sekalangkong Matur langkung matur langkung Matur soon ning Erni ngejung menuruten suarana aja neser kena neser neser nakana neser nakana Samanun nun sewu dumateng Bapak Ibu sapa undangan hadirin ingkang kawula hormati saderengipun dengan rasa rendah hati wedal dalu menika kula atas nami Pranoto Coro saha pramugari monggo setunggal
wonten Cak Santo saking Adiwono, Cak Ujang saking Tosari, Cak Kustoyo saking Tengger Bugis Malang, Cak Hadi Wijaya saking Wonokitri ingkang kagungan penanjaan wedal menika ingkang pun sesepuhe Cak Selamet saking Ngepring Tutur Nongko Jajar. Sedaya pramugari kula wau nyuwun seagunge pampunten sakderengipun dhumateng para rawuh sekalian. Awit pramugari tansah amengganggu lampahipun tari remo ingkang nembe mawon asik panjenengan pirsani sesarengan. Ananging tujuanipun pramugari kepingin mangayu bahagia derek-derek meriaken hajatipun Bapak Murdali saha Ibu Paini ingkang sampun almarhum wedal menika. Pilih hajatipun Bapak Murdali ing wedal menika tepat dinten simaipun Mas Bakri pikantuk Mbak Yuli. Mugi-mugi putra ingkang dipun simak ing wedal menika ing menjang sageta migunani tumrapipun bangsa negara agami, ugi sageta ngabekti dhumateng tiyang sepah kekalihipun. Pilih hiburanipun wedal menika tari remo penghormatan ingkang pun tindakaken para artis-artis waranggana saking kita Malang. Bapak Ibu saha para undangan ingkang kula hormati, wonten ing hiburanipun tari remo wedal menika sak perlu ngawontenaken tari remo penghormatan utawi tari remo penampilan. Aneng tujuanipun pramugari boten saling berlebih-lebihan, aneng sekedar sambung rasa kemawon antawis Bapak Murdali saha ibu sekeluarga ingkang sampun almarhum kandheng rawuh menika sedaya tokoh-tokoh penggemar tayub sekalian. Undangan sahadirin ingkang kula hormati, saderengipun panjenengan kula suwun tindak dhateng sasana pagelaran langkung rumiyin. Ingkang kita suwun Bapak Murdali selaku Amengkuy Gati ingkang dipun dampingi Mas Bakri ingkang dipun simak ing wedal menika saha Mbak Yuli. Kula suwun tindak dhateng pagelaran sak perlu paring penghormatan dumateng para rawuh sekalian. Dumateng Bapak Murdali saha kemanten kakung saha putri, kula suwun tindak dhateng pagelaran wedal kawula aturaken sumangga. Gotong royong nyambut gawe, nyambut gawe. Aku sing gak nganggur. Ayo. Mulai ning dunya mek pira suwene tak umpamano wong laku awang mampir ngombe ngombe mula geger-gegeran gak ana gunane kalamenang padha agi apa suarana tompes mari dek dhuwur kelangan gimana. Ayo Pak Pur. nek nang gunung gak nemu kapal tebudawa Iya Cak Gus. tiamat lari biyen yo ora petuk kok kaya ngene to iki. Terus
Rokoknya ditaruh dulu. Hatine bingung gak nemu akal diseng Jawa. Aku sing Jawa. Harata ngeloni Cak Kusaya pramugari kabeh. Iki sampune Cak Bakri kalian Mbak Yuli dipun wakilaken sedaya pramugari. Oke, mboten masalah nggih. Monggo. Ingkang mewakili Mas Bakri, Mbak Yuni, sedaya kanca pramugari nggih. Monggo. Ingkang dipun dampingi sedaya waranggana. Oke. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih. Monggo semua waranggana, semua pramugari ya. Ojo kuwatir Mas Bakri. Oh ya kene, oh iso ayo. Kalian Ibu Warlin nggih. Ibu Warlin kula suwun dengan hormat tindak wonten sasana pagelaran. Monggo. Dipun suwun Ibu Wariin. Ibu Warlin monggo. Ayo Mbak Wariin. Masa wis lali.
karma eling marang Gusti antuk syukur saking rahayu sesami pete sugeng marang yang maha suci kinapulna kegayuanku iki laptarono nyekatan kelawan netra kula nyuwun marang yang maha kuwasa warga kula tinapek loro beda ngelingono wong urip mung sadaya
Matur nuwun penghormatan Bapak Mardali saha kemanten